kabeh dulur-dulurku sadurunge aku mbabarake kawruh kang wis tak tampa aku arep cerita sedhela kanggo nglambari piwulangi Guru Durna nalika semana aku diperintah dening Durna bapakku kinen jegur marang Samudra Kidul ing laladan Minangkalbu ingkang wigati kinen golek banyu suci ya tirta pawitra di mahening suci jenenge wae Minangkalbu Minang kuwi pacangan dene kalbu kuwi rasa wong jegur segara pacangane rasa ya mung mati wiwit saka gisi ing samudra aku banjur lumaku manengah aku kaget jebul segara kuwi cethek ing batin aku semu kibir nganti kewetu kandhaku kang kaya mengkono ora ngerti yo nggonku jegur segara kuwi mau jebul sikilku ditampani gegere Gajah Situbanda ya dulurku tunggal bayu Gajah Situbanda krungu tembungku sing semu sumbar kuwi mau wangune gelo atine buktine aku banjur dikipatake saka gegere nganti klelep ana jroning banyu lelakon kuwi mau dadi piwulang marang sapa wae wong urip kang surasane wong urip aja sok kibir mundhak kabur aja sok sumbar mundhak aber lan demena ngejeni marang pambiyantuning liyan kudu eling yen urip kuwi ora iso mentas dhewe sawise aku ana jroning banyu ora nglegewa ana naga gedhe ana ula gedhe sak bangka tingtal tutuk mangap kaya lawaning guwa kumitir buntute kaya kuwungu barabir ora suwe banjur ula kuwi mau mulek marang awakku sak kujur aku babar pisan ora nyipta urip amung pati kang sumanding mula ora kudara wis pasrah marang panguwasane Gusti kang nyipta jagat sakwise aku pasrah ora nyono jebul sisaning kekuwatanku diobahake dening kang anyipta urip buktine tanganku loro pisan wis nyekel tutuking naga ora tak jarang kuku Pancanaka wis nyuwek tutuk naga nganti mati lelakon iki uga kena kanggo piwulang sing surasane menungsa kuwi yen wis kepepet utawa kepengkok ing Pancabaya ora iso miradati apa-apa ora iso obah apa-apa tumuli pasrahna sak wutuhe marang Gusti kang nyipta urip lamun lahir batin nggone pasrah Gusti mesti paring pitulungan ngentas marang titah kang lagi ketaman pacoban mau buktine tanganku lur pisan dituntun dene sing nyipta urip bisa mateni ula gedhe sak patine ula gedhe kedadak ana bocah bajang kang mawa cahya sumorot mapan ana pulo dasaring samudra bocah bajang mau jebul Sang Hyang Dewa Ruci kang pancen methuke marang tekaku pranyata Bathara Dewa Ruci wis pirsa kabeh mungguh apa sing dadi gegayuhanku usana Werkudara diparingi wedharan apa werdine tembung tirta pawitra di mahening suci tirta kuwi banyu kuwi lambange penguripan buktine ngendi ana banyu ing kono ya mesti ana penguripan banjur pawitra tegese bening wondene di iku tegese linuwih tembung hening tegese menep banjur suci
kuwi ora kelepetan ing dedusan. Dadi tirta pawitradi pahening suci mau yen disurasa karepe padha gayuwa urip kang tentrem. Bisane tentrem kudu kanthi sarana menepake pikiran pamriye karben darbe daya linuwih. Lan tansah budidaya uripe aja nganti kelepetan ing dedusan. Nadyan urip kuwi ora ana kang sampurna nanging menungsa diwenangake budidaya. Wong kuwi luwih becik budidaya tinimbang babar pisan ora. Ya kanthi gelem budidaya gayuh tirta pawitradi mahaning suci. Tegese jroning ati wis ana niat kang luhur kepengin menepke pikirane. Mongko yen pikirane wis menep adate ora bakal kliru apa sing dadi kang bakal ditindakake sabab wis dipetung kanthi genep. Yen wis bisa mengkono tegese menungso mau kesinungan kawruh panunggal. Wata kaya mangkono tata tatas titis sabdanya Sang Bimasena hamedhar ngilmu panunggal dadak sakala pangaribawane manani gara-gara tumanduk marang Kayuwangen Suralaya. Mangkono Sang Pramesti guru ngutus marang Sang Kanika Putra tumedhak wonten ing Senggar Pamujana Garing Amarta. Lang-langing driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen nang tulus mengku sing diah utama mangkono sang nata wus nyolon ngarepa mangkono sang nata wus nyolon ngarepa Bathara Narada satekamu aku ngaturake Hong Siwak Boja bojane Boja Darma Darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti wah mbagake cara dewa iya lagi wah malah dewa dhewe ora tau ngenggo ya Werkudara henir dahna pinara sabda sabdaning Jawata Yuwana sabdaning Jawata Rahayu Astuta Astuti Werkudara tekamu semangka pengawak Bajra ana wigati apa Bratasena Wuruhanana rawuh ulun iki dinuta dening Adi Guru kadhawan nimbali jeneng kita Werkudara munggah marang Kayuwangen Suralaya duwe karep apa Bathara Guru nimbali marang Werkudara wigatine isih winadi sapa wae ora kena nyumurupi apa sing dadi wigatine gandeng durung cetha wigatine aku makilake wae kepiye wanti-wanti dawuh saka Adi Guru kudu jeneng kita Werkudara dhewe ora kena wakil yen sing nimbali ora wakil aku ya ora wakil gandeng Bathara Guru makilake Narada aku ya arep makilake anakku Gatot apa Antarja apa Antasena wah ngeyel iki Werkudara seneng kita aja wangkot lho Nger aja wangkot sisan gawe olehmu dadi wong becik aja nganti ngarep marang timbalane Adi Guru ayo Werkudara mesakno karo jeneng ulun yen nganti ulun bali Kayuwangen Suralaya ora bareng karo kita Werkudara Adi Guru mesti bakal nampa duka mulai yo mara tak gandeng tangan Werkudara munggah marang Kayuwangen Suralaya ya yen pancen aku manut budal kaya iki Werkudara gonjang ganjing langit kalap-kalap katon lir gintanging sang mawe gandruk sabareng kadulu ukir moyak maying sinuwun
Napa sababipun paduka sinuwun namung kendel kemawon boten menggak kalian kadang kula Bratasena. Kirang prayogi raos sing manah kula sinuwun. Sabab menapa paduka nglilakaken keng Rai Bratasena minggah wonten ing Suralaya. Mongko para pendha menika sampun anggadhahi sumpah antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya mbelani. Mukti setunggal sedaya sami ngraosaken. Menawi to mangke ngantos wonten menapa menapanipun tumrap kadang kula Yayi Werkudara kados pundi sinuwun. Monggo sinuwun keparenga paduka sumusul dhateng ngadhang pun Dimas Werkudara. Iya. Yayi Durpadi bangeting panarimaku dene sira Yayi Durpadi ngelingke marang pun Kakang upama para dewa arep gendhak sikara kelawan Yayi Werkudara pun Kakang ya ora bakal trima. Kang mangkono aku njaluk pamit sumusul munggah Suralaya. Werkudara yen kowe nampa pidana aja mati dhewe ya Di, kowe tak belani ya Di. Werkudara kowe aja mati dhewe, kowe tak belani ya Di. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani ya Di. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani Yayi. Werkudara kowe aja mati dhewe tak belani. Durpadi bakal tak simpen ana kawikae para dewa aja gendhak sikara karo Werkudara. Dewa ora trima. Dimas Janaka kula wonten dawuh. Si Adi tak jaluk aja meneng kaya wong kami tenggengen. Tumuli sira Yayi mara enggal budhal ning Karang Kedempel lelakon iki aturna Kyai Semar Badranaya. Nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ngeningaken punang cipta ana swara datane rinungu ana rupa tan kadula ingkang pinandheng amung pucuking grana anut geonganing kayu ngayati parutama kaya mati jroning urip jroning mati matah marangan amantram sakti sang Kresna nyampe panah Kyai Kesawa jelek dadya raseksa pitung gunung gedene. Dewa Kresna padha wae Pandhawa Dwarawati kreta jaran sak kusire. Ayo sira kembar tumuli tak simpen ana ing kampuh kowe iki areng ngawat-awati saka kadohan. Kados pundi paman?
kawontenan negari Ngamarta kok kados mekaten. Inggih. Kirang prayogi menawi kula dalah paduka Wangger namung kendelan kiwala. Monggo paduka anak kula Gatotkaca tumuli kula kanthi jejagi wonten tapel wates nagari Ngamarta. Mbok menawi wonten domengan sumusuping banyu tumuli enggal dipun tindakaken kewajibanipun para prajurit piyambak-piyambak. Kenging kula ibarataken negari Ngamarta menika lara ayu. Sekedhik ingkang ngungkuraken kathah ing badhe ngayunaken. Nggih saken dawuh paman monggo kula dherekaken jejagi wonten tapel wates nagari Ngamarta. Paduka biwaraken dhateng para prajurit nadyanto kawontenan kados mekaten tetep hanjagi dhateng kuncaraning nagari Ngamarta nggih sedika paman.